Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nabiyyi nasta'inu ala amri dunyadin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu taala wa nafa'ana wa nafa'ani bi ulumi fid dharin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayyatakidalan yentoh nekotake sapa apa rujuke mukmin ya tak kita mulai kondur ya mukalah kok ya tak kurangnya sih mukalaf ya wa ayak takidalan yento ngeyakinake sapa mukalaf ana nabiyana seduhune nabi kita ana nabiyana seduhune nabi kita sallallahu alaihi wasallam iku arabiyun bangsa Arab. Kita meyakini bahwa Nabi Muhammad adalah bangsa Arab, keturunannya Nabi Ismail. Quraisyun tur bangsa Quraisy. Quraisyun tur bangsa Quraisy sing pertama kali duwe julu apa jenenge Quraisy kuwi jenenge Fir. Wong sing akeh hartane Fir. Fihir iki sing sak turunane Fihir iki sing akhire engko dadi bangsaku Quraisy. Wahwa utawi nabiyana, wahwa utawi nabiyana. Wahwa utawi nabiyana iku Muhammad. Iku Muhammadun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli. Iku Muhammadun Nabi Muhammad. Ibnu Abdillahi putrane Pak Abdullah. Ibnu Abdillahi putra lanange Pak Abdullah. Ibnu iki putra lanang bintun putra perempuan. Putra jaler karo putra istri. Lanang wadon. Ibnu Abdillahi putra Pak Abdullah, putrane Pak Abdullah. Ibni Abdul Muthalibi putrane Pak Abdul Muthalib. Abdullah kuwi anake Pak Abdul Muthalib. Abdul Muthalib ki jenenge Syaibah. Syaibah kuwi ana wahne siji, Syaibatul Hamdi. Jadi rambutnya ana putihe, Syaibah. Ya, ana wahne. Ki rambut kuwi rada akeh putihe ra iki. Ya, Syaibah. Ibni Hasyimi putrane Pak Hasyim. Saya gampang iki gelek titik-titik tok. Ibnun wis ngerti artine putrane, putra lanange Pak Hasyim. Ibni Abdi Manafin. Hasyim. Ibni Abdi Manafin putrane Abdi Manaf. Putrane Sayyid Abdi Manaf, Pak Abdi Manaf. Abdi Manaf iki jenenge Mughirah. Abdi Manaf jenenge Mughirah. Ibni Qusayyi.
bin Qusay. Ibni Kilabin putrane Pak Kilab. Ibni Murrah putrane Pak Murrah. Ibni Ka'ab putrane Pak Ka'ab. Ibni Lu'ayyi putrane Pak Lu'ayyi. Ibni Ghalib putrane Ghalib. Ibni Fihr putrane Fihr. Fihr kuwi jenenge Quraisy. Kuwi Fihr. Quraisy wa apa? Fihri piye? Ghalib ibni Fihri wasmuhu Quraisy wa ilaihi tungsabul butunul Quraisyah. Fihr ibni Malik putrane Pak Malik, Ibni Nadhr putrane Pak Nadhr, Ibni Kinanah putrane Pak Kinanah, Ibni Khuzaimah putrane Khuzaimah, Ibni Mudrikah putrane Mudrikah, Ibni Ilyas putrane Ilyas, Ibni Mudhar putrane Pak Mudhar, Ibni Nizar putrane Pak Nizar, Ibni Ma'ad putrane Pak Ma'ad, Ibni Adnan putrane Pak Adnan. Iki nasabe sampe tekan kene. Wis mundur-mundure iso Nabi Ismail, Nabi Ismail, Nabi Ibrahim, munggah tekan Nabi Nuh, Nabi Nuh terus Nabi Sis terus Nabi A, Adam. Kok nguyu tekan Nabi Sis? Oh. Wa ummuhu utawi ibune Nabi Nah. Wa ummuhu utawi ibune Nabi Muhammad, ngono ya langsung gak apa-apa. Wa ummuhu utawi ibune Nabi Muhammad iku Aminah. Siti Aminah. Bintu Wahbin, putrine Pak Wahab. Bintu Wahbin putrine Pak Wahab. Ibni Abdi Manafin, putrine Pak Abdi Manaf. Ibni Zuhrah, putrane Pak Zuhrah. Ibni Kilabin putrane Pak Kilab. Jadi sama-sama kepethuk ning Pak Kilab ya. Kelima berarti. Wa annahu lan setuhune Kanjeng Nabi. Wa annahu lan setune Kanjeng Nabi iku abyadun putih. Kanjeng Nabi iki putih kulite. Wa ana ustune Kanjeng Nabi iku abyadun putih. Musyarrabun. Bagus. Iku abyadun putih. Musyarrabun kang den campuri bukum rotin kelawan abang. Jadi putih semua abang. Wa annahu stune Kanjeng Nabi iku khatamul anbiya'i penutup para nabi. Wa annahu stune Kanjeng Nabi iku khatamul anbiya'i penutup para nabi. Iku khatamul anbiya'i penutup para nabi.
wal mursalina lan para rasul wal mursalina lan para rasul wal mursalina lan para rasul wa annahu lan setune Kanjeng Nabi ku ulida den lahirake sapa Kanjeng Nabi bi Makkah ta ing dalem Mekah wa annahu lan setune Kanjeng Nabi ku ulida iku ulida den lahirake sapa Kanjeng Nabi bima kata ing dalem Mekah. Kanjeng Nabi lahir ning Mekah. Wa bu Isa lan den utus sapa Kanjeng Nabi biha ing dalem Mekah. Wabu Isa lan den utus sapa Kanjeng Nabi. Wabu Isa lan den utus sapa Kanjeng Nabi biha ing dalem Mekah. Biha ing dalem Mekah. Wahajara lan hijrah sapa Kanjeng Nabi ilal Madinati maring Madinah. Wahajara lan hijrah sapa Kanjeng Nabi ilal Madinati maring Madinah. Al Munawwarati kang bercahaya. Al Munawwarati kang bercahaya. Ba'dal Isra'i ing dalem sakwise Isra'. Ba'dal Isra'i ing dalem sakwise Isra'. Kanjeng Nabi ki lahir ning Mekah. Ya, lahir ning Mekah. Di noni Senin 12 Maulud taune Gajah. Biyen ning ana tanggalan, belum ada penanggalan. Penanggalan Islam ki wis apa jenenge zamane sahabat Umar. Ana tanggal-tanggal iki zamane sahabat Umar. Umar bin Khattab. Jadi zamane Kanjeng Nabi belum ana tanggalan, tapi ketika ada kejadian besar itu menjadi di tahun kelahiran Kanjeng Nabi kuwi tahun Abroha Raja Yaman pengin ngembruke Ka'bah. Raja Abroha pengin ngembruke Ka'bah. Numpak pasukan gajah arep masuk ning kota Mekah iki ora gelem, ora wani, ora mandeg. Tapi Abroha tetep ngoyok, terus apa Gusti Allah ngirim burung ababil. Wes, burung ababil nggawa krikil. Krikile panas iso nembus, ya. Sangka umpama kenang ya iso tembus lah panas iki. Krikil. Terus ning Al-Qur'an diabadikan ning surat Al-Fil, alam tarokai fafa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kuwi lahir tahun gajah. Terus bareng ngono Kanjeng Nabi diutus umur 40 tahun. Ketika bertafakur menyendiri ning gua Hira. Mengendiri di Gua Hira, Kanjeng Nabi ditemoni Aminul Jibril, ditemoni Malaikat Jibril. Setelah ditemoni, dikai wahyu pertama Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Ya, umur 40 tahun. Ketika menyebarkan agama, sing pertama wong lemah-lemah sih, kira-kira 10 tahun Kanjeng Nabi nyebarke agama ning Mekah. Wis dimusi karo wong Mekah, akhire ana wong jamaah saka Madinah, saka Yasrib, iki ada 12 orang. Iki mlebu
Islam. Ning kono berkembang maju ning Madinah, akhirnya terus 70 orang. Akhirnya salat maju, salat rame, Kanjeng Nabi hijrah ke Madinah. Nah, hijrah ke Madinah. Setelah hijrah ning Madinah, ya, Kanjeng Nabi kuwi bojone meninggal, kuwi cek sebelum hijrah kuwi ya. Sebelum hijrah kuwi. Bojone meninggal terus Kanjeng Nabi Isra Mi'raj kuwi. Jadi hijrah ilal Madinatul Munawwarah ba'dal Isra'i setelah Isra Mi'raj. Ada tahun jenenge Ta'amul Hazan, tahun kesedihan. Pamane Abu Thalib yang membela Kanjeng Nabi meninggal. Istrinya yang bernama Khadijah juga meninggal, dua orang yang membela Rasulullah kuwi meninggal. Akhirnya terus Kanjeng Nabi Isra Mi'raj. Diisrakan subhanalladzi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ila masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuryahu min ayatina. Wis bar Isra Mi'raj terus Kanjeng Nabi hijrah. Ketika hijrah ki rong dina Kanjeng Nabi nginep ning gua jenenge Gua Sur. Gua Sur. Gua Sur ditemani sahabate jenenge Abu Bakar. Abu Bakar suatu ketika dicakot ula ning jero gua. Ya. Soalnya apa ula niki wis menunggu Kanjeng Nabi suwi, malah sikile Abu Bakar ngada-ngada dicakot. Wah, saking nahane Kanjeng Nabi iki dilampu tangi. Bar tangi ana apa Abu Bakar, sikil kula Kanjeng Nabi dicakot ula diidoni karo Kanjeng Nabi nganggo ludahe iki terus waras mari. Ula ne aku ngenteni Kanjeng Nabi pengen karo wajah Kanjeng Nabi kok malah diadang-ada ini. Makanya iki ula rindu karo Kanjeng Nabi. Ana meneh buruk. Buruk yo rindu karo Kanjeng Nabi. Buruk sing arep digawe Isra Mi'raj kuwi. Ning swarga iki ana panggonan buruk. Malaikat Jibril golek. Wis ana buruk do lincak, ana buruk sing sedih, nangis. Napa buruk kok nangis? Aku rindu ning lawang swarga, pintu surga ada tulisan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Aku kangen sing jenenge Nabi Muhammad ki kaya apa. Ya. Akhire tenang. Ya. Tenang wis. Tenmu buroke kuwi sing dipilih malaikat Jibril kon gawa Kanjeng Nabi. Jare ini ana sing nganu ndawuhke ngene iki. Sampeyan kok ning donya ora petuk rup tau ngimpi petuk Kanjeng Nabi iki. Apa rugi. Durung ngimpi petuk Kanjeng Nabi kuwi rugi. Akeh selawat sing nyebabke petuk Kanjeng Nabi. Akeh selawat sing nyebabke petuk Kanjeng Nabi. Ana selawat Adrikni as-salatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah khud biyadi qolal ilahti adrikni. Ana meneh selawat iki nglakonane ping sebelum tidur 15 kali. Nglakonane sebelum tidur 15 kali diwaca. Insyaallah iso padha Kanjeng Nabi. Tapi nek wis padha Kanjeng Nabi sampai aja ndonging sembarangan. Aku ngimpi mbok ngimpi karo Kanjeng Nabi. Akeh wong ora ngandel. Kudune sampean siji ngomong karo gurune ya. Ngomong karo gurune sing ngandeni wiridan maca selawat kuwi. Widuril Azhar, Yakutil Ahmar, Nuril Azhar, Sirillahil Akbar. Eh. Ya kuwi selawat iki biasanya nah pertama ya tak gawe publik sih ya selawat iki. Tapi kok suwi-suwi kok tak lebokke ning langganan. Di sing iso weruh sing pelanggan-pelanggan saja. Iki pertama ya paling seminggu apa setengah bulan iki jenenge selawat Duril Azhar.
sebelum tidur dibaca 15 kali. Tidak boleh lebih, tidak boleh kurang. Macane 15 kali. Nah. Es. Es ya. Wa ba'dal isra'i wa mata. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Jamil Din Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ila Shiratal Mustaqim Shiratal Ladzina An'amta 'alaihim Ghairil Maghdubi 'alaihim Waladdallin Amin Allahumma inni astaghfiruka ma qara'tu wa ma fitu wa ma fa'intu fardudu ilayya inda hajati ilayya sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma shalli ala Muhammad